Halo Man, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki perbaikan mesin cuci ya, mesinnya mati karena jari bojoku iki anu glodak-glodak tikus. Tikus terus mati gak gelem iki pengeringnya. Kita coba bongkar dhewe. Ya. Apa tadi ngek. Ngot. Ya iki merke LG. Yo. Nah, ini mesinnya LG, oke. Tipe piro rati? Tak kira dan sik. Suwe banget kira di tadi nang kene. Kulit nang panggon sing pinu. Main iki main blangkra. Ya udah wong desa iki. Ketang duwe omah. Oke. Oh iki man. Iki dibolongi iki lho, bolong. Ya. Lah kuwi yo ponde engket ning kono. Oke. Sik. Oke. Boleh. Apa? Boleh saran. Heh? Loh. Apa ini? Apa ini? Mikir maksudnya. Oh ya hilang guna tikus. Ini tikusnya geragas. Kayak anak nek. Ya. Ini lagi pasang geliknya. Kabel gorene kabel. Kabel kita kan tak cukno. Yo. Kondisine kawan lo. Bro. Tapur aku. Anu. Sampah-sampah ini emang gak susah nang kene. Ngeri. Sing pedot sing dirati rumen. Colok. Katok pangan tikus. Colok. Gue mesti jelek nih. Enak di bek tuku, enak tuku. Aku enggak enak tuku sampai. Teleh.
Tuh. Brendes iki koyo ngene iki. Iki kabeh. Kan? Jadi nyala di sini toh. Oh iki penyebabnya iki kawan-kawan yo. Bro. Pangan tikus iki. Wis. Wah, tikus sih sak kucing lho. Dek nari. Tikusnya sak kucing man. Piye kowe? Jajal kowe piye? Tikus sak kucing. Tikus sak kucing apa kucingnya sak tikus? Oke, campur ini ngek beres. Oke. Alhamdulillah. Oke, engko tak sambung nih man. Golek alat sik. Nah, kan ini wis disolder ya, wis disolder, udah disolder ini. Udah disambung ulang, disolder ulang ini. Iya. Ini. Sama ini, oke. Tinggal tes dulu, tester. Oh, apa lah sawe? Kak, wes ndudukin tas. Oke kawan-kawan, wes kena. Oh, langsung ngung. Bunyinya ini ngek. Oke, masalahnya kelar.
tinggal lagi di buntu man. Oke videonya ngono ayo. Oke lanjut. Dadah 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 liwat. Oke nih.